jelas Mas. Tekan ndi ki kok nggawa glangsing kuwi? Alah teko Jakarta no. Lho, isine apa? Delok Lorenza. Iki apa? Unjukane. Utilane wonten to? Ya jelas enek ki lho. Karek sak util pisan. Sampai golek nggih. Nggih. Kok sepi warungnya temu ndi? Mbok caca mong padha nang ndi kabeh ki mang. Lere ya mari udane kayak mang urung terang-terang. Sepi. Napa mawon iki bakule? Wes sembarang enek ki komplit, kopi ireng ya enek, kopi putih ya ono. Macakmu kok kuwenceng ngono? Lho nek Jakarta ngene iki Lorenza kudu ngene. Oh, kudu ngono. Oh, ono ora ngono ora oleh mlebu. Jelas sangune ya akeh no. Disangoni delok. Malah disangoni. Disangoni. Besok mbok aku ya dijak ngono, aku ya pengen. Ya sampean ora ngene style. Wong ngono, kudu style ngene. Iki sedene pesen apa? Tak gaekne. Anu kopi. Apa kopi apa putih apa ireng? Kopi Lorenza. Loren. Hah? Kopi sik ya. Mati neh mantap. Angel to ndak apa ndi cuma angel. Hilang. Iya. Warkop montong. Apa sing diomongne wong iki warkop warung kopro. Mas, lagi apa kecut apa pahit? Cukupan wis. Cukupan? Sekapok aku pahit. Warung kok sepi rene wong gek kopro tenan. Wah, enak. Bisa lara hamak. Kursi ku ndi delok pesen iki. Cocok nggih Lorenza. Jajane opo iki bayar apa ora iki? Iki mente. Kayak gini koncoku biyen iki. Cah penyanyi lho, Bandar. Putri lho pesen. Ini jagung enak ora iki? Bayar kursi mau enak. Pegel kulit mangan jagung engko terus nyelilit nek mburine untu ngono bah dilake wangel. Nek gak ono kelet nek untu. Nek gawakne wong Tulungagung. Ya. Nggih. Niki disate napa sugone nih? Ya didol to, Mas. Disuguhne kaya tamu yo-yo ae. Wis pacamu sajake ya. Lah Lorenza mania. Lah yo kaya ngono kuwi. Anakku no jane Jakarta lho. Oh, sapa? Ari. Sing lemu kae. Oh, sing lemu. Walah, wis suwi. Wes lah ya ki mang jareke arep telepon tapi jek tek vokal ngono lho. Engko ngebel kok emak, aku jek tek vokal ngono. Di warungmu iki aku suwi garene berarti ya. Ora kok wis mening. Lho yo iki nek kirimane anakku. Kuwi engko lek perlu ana dipasang spanduk ngene lho. Warung apa jenenge Roh. Wong ngono. Heeh, ki engko dikira bakul apa kan gak jelas. Wong ngono. Apa bakul pecel tulisi warung pecel gedhi ngono. Iya. Apa warung Lorenza. Wong ngono. Carane Kediri Floreta kae lho. Oh, sing tau kondang kae to? Tau kondang kayak gandengnya ini Sagita mbiyen. Oh, ngono. Gaene ning YouTube Bonita Maya kuwi lho. Oh, alah. Tapi Sing- kaya ya melok-melok metu ya wis ana. Rambutnya bare dibonding ki malih wah tambah jos Malah pengen aku. Adike si Ari ke anakmu wedok kan ning ndi saiki wis gede to? Ya wis gede, bocah jajaran joget kayak mangket sore mang gak mari-mari. Po mang golek sundukan ngarepan kono lho kok gong mule-mule. Mulai Kapan-kapan tak ndelok Lorenza oleh apa ora? ya oleh, tapi yo jelase petonge piye genahe. Wis to. Beres-beres. Kuwi dhuwit isine dhuwit apa duduk ngono iki? Gitu. Aku lali ya isine. Isi iki pokoknya tak gowo ngono ya. Aku yo pengen. Soalnya nek pas wote ku lho tinggi buka. Wah, bisa buka gitu lali. Heeh, lek kelingku duit. Ki mung timbangannya aku bingung to, kabeh tabung aku tak gowo. Jadi engko lek neng kono wis nginep Lorenza main nek dino aku teko dia. Teko. Oh, lagunya penak-penak lawas-lawas. Kayak Floreta sing ning Bonita Maya channel ku lho. Oh,
kuwi. Lagune spesial Evita Malawi. Ya wis tutupna sik, aku Ya tak wis, nganu. iki ora kepangan. Lah yo karo ngenteni cah-cah iki lho. Iya jetek kabeh. Blok angel. Assalamualaikum. Ya rek. Sini. Iya, Bang Mandor, dinteni iki lho. Sopo yo kuwi? Mosok lali. Hah? Den Mas Joko. Masuk to? Wong ndi? Kowe elingku kae wong Bragung iki to iki lali. Bragung? Sopo to? Aneh sopo to? Kono iki? Lala sing ibuke baku soto kondang. Soto daging lho. Ndak mau mangan kok sampe nyepres kabeh. Gini. Ceritani. Ono. Saya ini lo kena. Saya kopi sih. Yo tak pesen sik. Kopi yo ya. Apa? Kopi reng. Kopi reng. Tapi aja legi-legi. Legi-legi. Wis kaken gula yo. Ya wis. Heeh, wong kono pabrik gula. Iya. Nek kaya Mas Wawan gitu. Heeh. Sing kok nganjuk gitu. Sik lagi sapa to iki? Beh, lali nek. Aku biyen lu manggen nang kulonmu. Sapa? Cuman aku enek 3 tahun di Jakarta kok. Aku lali to. Beh, saiki mau wacak kayak ngene. Loh, Lorenza ngene iki. Iya toh. Dadi aku ning Jakarta yo mek ngetutne Lorenza tok. Oh ngono. Heeh. Lah melok piye? Wah, Beh, aku ra nek prene. ujo renek paita iki. Terus iku nek ku nyeluk iki Joko apa Bos? Malih bayari mau celuk bos sing ngobet. Ya seluk Bos lho mana. Panggang. Bayari kono sing nyekel pulpen ora yo bayari. Pulpen ki dike anu ki. Sak seretan nyairne iki. Ora omong apa malih lali aku. Kuwi lho. Oh meneh. Heeh. Kuli. Ning ndi? Jakarta? Oh ono. Ya ngono kuwi aja-aja. Iya, makane kok aku balik melok. Aku paling ning 3 dina tok ning omah. 3 dino. Ngumbah celana tok. Soalnya 3 tahun ngetutne Lorenza ora tau diumbah. Dan soalnya ming duwene ki tok lho iki. Komprae. Lah kowe pacarmu Bos katok ya mau sitok. Lah ngono mau arep jak ning Jakarta terus Terus lha yo piye? ketok to dadi ning kono cewek-cewek ben nyedek ngono lho. Wes. Jakarta Tenang pada ya, aku jengkol. tak siapne dan aku tak deleh sor lemari. Piye lah cocok gawe rono. Penak tenan apa ora, gak tenan balik lho ya. Cewek go. Wih. Sok ta? Omongi nek. Sing ngono kae. Jagung sik. Jiko. Seto Bos. Jikone piye? Ora Ya, rada gosong ya. beh iki sido mau wene apa ora? Kecilikan kok ora marem. Ah wis lho. Suwun. Iya, tambah bagus to suwira pedok. Wis. Ora tau prei mas iki. Cah nom. Awakmu ke wis rondo to? Ya ngomongnya bujang. Ngono lho. Apa tau rabi Marai ra tau prei oleh kodi, makane melok aku kok. ning Jakarta ya? Beh, iso aku mau dino minggu tok lho, Bos. Aku lo nolak-nolak. Nolak apa? Cacake nolak-nolak. Nolak? Mergo ya nek sing seneng nolak kabeh. Melok aku ya. Kapan budalmu kapan? Sesuk 3 dino aku ning omah. 3 dino. Beh, ya sawi no. Lah Bang Mandor, Suwun lah yo. piye? Isik panggah karo kae apa wis ganti anyar? Iki tibake sapa neh? Lah ketoke lho, kok krungu-krungu wis ganti anyar neh. Masa to yo? Heeh. Penyanyi yo jenenge. Asline aku yo ora gonta ganti yo. Yo keadaan. Sik sapa neh? Ketok iki. 3 tahun ning Jakarta paling kabeh. Kebul dadi lurah. Masa to? Dadi lurah saiki. Kebul kae. Beh, pilihan kayak geger gede no. Iya. Wah, masa kebul kae? Heeh. Weh. Kebul kae to iki. Wah, saiki nglurah barang. Salim sik no? Apa weh? Wah, ya aku bolomu biyen sing gaene mau jak wira-wiri no. Sok lali. Wah, mbumuk kaya obat to, Mbah. Heeh. Iku palu yo Piye to. piye? Heeh. Wah lah teh. Ini sinap nih itu deh. Jakarta usunge Lorenza. Mosok gak roh. Wis cuma mencot to. Oh, nek jago. Oh, kok ora roh. Ora roh. Wah. Kaya ngene lho. Nah, iki tibake yo bola lawas. Pangkling aku Pak Lurah.
nak kira Sing sapa? genak kok upload iki ya. Iya, mbiyen, tapi saiki yo jajal kene ngaplokne. Nek, Yo ora maksudnya gak ngono. Beh, kemah lakian kalau Pak Lur. Tok rene bingung jebol itu. Nih, Lurah polane kayak ngene terus piye ora kok. enak uripe saiki. mangan kabeh. Iya, piye? Aku ora. Syukur mbok pangan sak anune klobote enak gurih. Wah, sopan karo lurah kok mangan klobot piye to? Yen bolo biasa kok. Nggih tok kono. Dene iki lho. Ngombo colong. Ning gua ngesore lho. Iso mangan jagung apa ora? Iya tak iki. Dadi lurah malah sombong. Ngoncak jagung ora iso. Warung senukane wong telu wis kelari senis klontangan lho. Betok ora kulino laris. Dingi ku ngene iki warunge sapa iki? Hah? Ujug-ujuge nek warung iki. Iki nang warung cetot kalau di daerah ini. Iki ngono. Iki ngono warunge calon maratuaku. Kowe tak dedeki pokoke. Apa duwe anak wedok? Lah aku medino rene. Anak lanang. Aku dredeg ngedoli Pak Lurah kok dingaren sampean nang sapa warungku. Kok dengare piye ndek ngira enek warunge. Lah piye to, aku lho dikirim anakku lanang. 4 miliar kon nggih warung, terus susuke kone sapi. Langkran ngene iki 4 miliar. Yo susuke tukone sapi, dadi sing susuke sing tukone sapi sing akeh kuwi. Nah iki paling yo ajen-ajen 4 jutaan. Kamu korupsi akeh mento yo. Triplek. Topiku ki Tukange lho. bendino regane 2 juta nih jene. Iki. Heeh. Lah nang dadi apa to yo ning Jakarta ono? Iki penyanyi kondang pisan. Iki mang yo arep telepon, wis tak kon telepon cetek vokal. Yo dadi cakep. Yo. Anak wedok aja cerita cah-cah. Ora. Temen kudu anak wedok. Ya yo adik Ari ya. Yo malah ayu nek kinis-kinis e. Sok to? Aja nggagas dadi lurah sing Wis apik. rapi kuwi. Mari masyarakatnya sing apik aja gagas-gagas. Sopo? Iki mu didudu anake kudu arepe anu piye? Sing wis rabi sapa? Ora. Endi anakmu iki? Sik tuku sundukan ning kono lho ngarep kek mang yo ora metu-metu engko kek cantol karo Widi ngarepku engko kek. Aku susah cantol cahaya. Yo gane rokok-rokok blas yo. Enek, golek sing utilan apa sing utuh. Sing utilane yo mesti diniro iso Sing bayar. colongane yo jotilan. Nah, iki lho komplit rokok ini kene senek kabeh. Wis jupo dhewe-dhewe. Kan duwe es e. Enek. Lah kuwi kok pesen kopi terus pesen es barang. Pak Lur, Jagung. Pak Lur. Ngono. Pak Lur iki yo ngono kok ana Pak Lur. Tapi nek bosi kok Jakarta, nyapa kok jelas dibosi no. Ora kene kalah kambek lurah toyo panggang. Iya ta? Kene. Yo sik Pak Lur lak sepene. Pak Lur iku kudu dilayani ngene iki. Mengayomi masyarakat yo ganti masyarakat ngayomi lurahe. Mel. Belum. Rene, Nduk. Iki lho tak kenalne nek tamu kok Jakarta iki pengen kenalan ambek awakmu. Lah kek lho jajan nek mau. Kono, salaman dhisik. Kene iki sapa to kene sik to. Ade royokan. Kok kakak karo wedok. Ora oleh iki masyarakatku ngawur. Nyapa kowe barang Lah, sik to kene yo bendino lah ngopine iki ora tau ro. Suwi. Piye? Ya, Umur. Emang kelas piro, Dik? kok ngene gitu. Petakilan ini Saya beres ora? sampe kelas piro? Lho malah 5 kok. Ngene. Wah. Pelok aku esuk joget Lorenza. Lah gak iso meneng iki. Oh, iya? Nah, Yo ki anakmu to? Yo anakku sing ragil, ayo to. Aku kamu jelas ya. Yo jajan jamong.
Ora iso mublas. Sampeyan jenenge sapa? Lho, njaluk apa kuwi? Oh ngene. Wah, Ini lagi ngene lho Pak Lur. mosok Lah lurah. Mas sampeyan manuk terus ngene iki. Mosok lurah ra sangon. Nyek. Yo tekono sik. Wis ngene iki dadi asisten lurah malian. Yo. Bangga nyerang ayo. Yo tuku jajan. Yo sing biru. Yo, kok iso ngomong kowe Marian kok duit. Lah duit to. Oh, pengen ngomong? Ayo angel digawe iso ngomong nggo duit. Kan lungguh kono lho, Nduk. Pangku Pak Po kene. Ora. Wah, kok linggo ngesor to malah Jagung apa piye? Jagung. Lah piye? Duh, kok kleru. Jagung apa piye? Tapi tipake Pak Lurah iki kok oleh barokah Pak Lurah. Amune obat. Ya, Lur. Tak dolan. Mau enak iki ne? Tipakmu moh. Jajal tipak liyane. Mau main sapa arepe? Mau Pak cakotanmu. Bersangone maksud apa gak gelem. Debar sangone ya. Lagi mengabdal rene aku arep utang kok mau jali. Piye? Ngomong. Ora maksud iku tak mau sampe ning jero omahe. Tak mau ning jero omahe. Takon ngono aja metu. Nyang iki lho. Lho. Tenanan iki lho, bos iki lho kok Jakarta mulai. Iki mung lho golek pine. Lali ra iso buka. Piye wis, Nduk. Tok mengewu, Mak. Kok koyo saweran ae, kok kalah karo make. Dolar rumane to. Lah iya. Ceguk. Wis Percuma ana. nyangoni golekne make. Kelemahan. Ae. Dadah. Ya. Iki lungone Jakarta ki ning kono kerja apa jane? Kok kerja to? Lah piye? Ngututne Lorenza dangdut jadul lu gak ro piye? Lorenza sapa to? Beh. Gak tau maca TV ndelok koran to? Walik gak tau maca TV ndelok koran to bener, Cing. Ora usum saiki anu ki. Kuwi rame kok Saiki beritane. ndelok ning HP iso to. Sopo neh? Mak, bos rokok. Iki, Les. Sing ndi kuwi? Utang sik ya. Ya wis, gowonan. Dek, Gak pengen kenalan ya. Dek. Lah kok wis gerobak-gerobak to? Suwi 3 tahun. Aku seneng rene bedine ya ora tau tumoni. Enek sing rene Saja kene Lorenza iki. lho. Tak heeh. Tapi cangkeme rusak. Lah kok iso? Itu kataku ngelokne aku ombo-ombo lho kurang ajar. Ombo. Kapan nek omong ombo? Ya kuwi, Mang. Kamu sok lek ning Jakarta hati-hati lho. Ora yo budek pisan. Lek ning Jakarta hati-hati pesenku. Makane sok lek rono bareng aku wae. Heeh. Aku lho bar kapusan no. Aku rong taun ning Jakarta, Bos. Musok to. Gung tau Pokoknya belas. tuku sembarang barang ki sing hati-hati. Aku ki tau ning warung ini giliran mangan. Menune kan wong akeh. Mas, pesen nopo? Enek nasi bening, nasi rawon, ya enek soto. Lek teh gratis, teh tawar. Lek nang kono. Tapi lek ngeteh tok ya ora oleh. Terus nopo nasi doang. Batinku lek kayak soto rawon kan wis tahu. Lek doang kan belum tahu. Nah, kira aku pesen lah nasi doang. Oh, enak sih. Wah, kadung ditokne heeh to, enek teh panas kuwi. Kadung metu lah kok segotok tak tekone. Loh, kok namung segotok? Ya itu nasi doang. Walah, nasi doang iki dibake sego putih. Tok kuwi, tok Ning kono dadi jenenge doang nasi kuwi. doang. Sego desel lho ya enek. Apa Nasi kuwi? uduk cara kene. Wah, enak wian. Gaurih lek kuwi. Piye segone Tapi ya lek- iso duk-duk ngono apa Ya piye? ora, unine ngono kuwi tapi gaurih. Tapi berhubung doang iki mung yo men segotok. Mas yo segotok gurih. Ya iki ilmu iki Pak Lurah. Ilmu Pengalaman. pengalaman sing wis tau Ya rono. ora lek ra pengalaman yo ora roh nasi Beh. doang. Ora iki ora tau ini. Tapi nasi doang segotok ya ora patheken ning Lah, Jakarta. terus neh lho makane ben gak kapusan. Terus aku yo ngono tuku susu yo ngono. Tuku susu lho Heeh. nang toko. Ya Tak- doang ngono. Gak tak ombe 3 dina lho entek. Padahal Tak ombe? tulisane lho,
untuk 5 tahun pikirku kok nek Jakarta 5 tahun ini terus ngombe susu tok iki lho wis oke. Lah kok rong dino wis entek. Penipuan Padahal tulisannya lo untuk 5 tahun lho. Lho ya dilaporke no. Lah yo makane lek rono ngati-ngati wis bareng aku ae. Iki arep melok iki. Lah aku rambut jak. Wah, lah wargamu piye? Malah gampang. Lu ning kene lurahne telu kok. Oke. Alah. Rasa dodol ning Jakarta. Aku tuku mie ning tanggoku ku lho. Heeh. Kotakan ini enek ndoke, enek iwake, enek sayure. Tak buka lho yo jerone mie tok iki. Loncene yo pekok mbok pek dhewe lho. Lah piye? Lah gambare enek ndoke, enek ayame. Terus enek rono-rono bek pokoke. Tak buka yo mie tok iki. Beh. Terus jalemu nek titike barang ben payu. Yo kan yo ben padha kaya gambare. Kuwi ngono-ngono wong sing tuku ki lho ben tertarik kowe ben tuku. Ora terus mine terus mateng. Iku lek jero nek kompore barang lho tinggi godhok. Tapi yo ora apa-apa, aku wis ben dosa dhewe. Kok nek. Halo, Le. Iki lho bola-bola padha nglumpuk. Anak wedok ndi deh? Iki lho anakku telepon. Lah dalah, kuwi yo. Rugi warung. Lah. Iki lho tak didui. Nah, anakku telepon to, wis dadi penyanyi kondang ganteng to saiki. Lah iki lho. Niki lho. Beh. Iki lho tak Beh, lha iki ari-ari kayak iki. Oh. Beh. Lah aku nang Jakarta 3 tahun ora petok bae nang Jakarta to. Ngerti yang ngono nunut nang nggenmu turune. Ki ari ki ning Jakarta Pusat tok. Kowe Jakarta ndi kowe? Sik to ki HP tahun piro to volumene wirih sik. Wes, cek. Lah, sinyale angel men. Yo, iki melok. piye kena to? Iki melok stasiun ndi to iki lho to. Lah kok ngono rupane? Lho. Piye wis penak gong suarane? Iya, konek. Lho nang kene lho kok kene kancane yo. Golek lurah. Wah, yo Kalah wong lanang nyo. Royokan. Le. Lah kowe jare dadi artis kayak terakhir kecekel polisi to kowe. Aja ngono to, Pak Lurah. Lah terakhir kecekel polisi karo lananganmu ning sawah-sawah kae tak gretok to. Malah sombong ngono kuwi nek wong mulih kono mulih kaya sombong. Iya, Kemlindi nomor 1. Kere dikit kere. Ayo padha-padha. Kayak ngono kowe lek ratake wangi ya aku yo mbok Sombong. mesti mbok sangkut-sangkut nih. Perkara mlarati kere. Ning Jakarta kuwi. Iya no. Masa wong meneng-meneng wong lugu ngono kene. Iki lho golek mandor ya. Iki kapan mulaimu ya? Arek eling aku gak. Kowe gandang mulai-mulai tak pecat lho. Aman. Nek gak ketek ya ora sing nyolong kan. Kok dhuwitku piye? Dhuwit aku ngirimi guys teko porong. 6 juta kae lho. Kok yo jek 700 to, ndang tintek-entekne, engko tak kirimin neh. Aja kaya wong susah. Wong aku yo sering rono lho. Sombong. Serasane Jakarta mulai nambah Wis sombong. to gampang. Dikirimi 5 juta ora ndak ditek-entekne ge apa? Nanti tekne, engko tak kirimin neh. Sing penting aja lali delok Lorenza ya. Wah, ya Mak. Ya kuwi. Le, kirimamu wis tak dadekne warung lho, Le. Ha. Iki kok kirim-kirim. Lah, yo lek ngirimi Joko, walah. Lah turane tak nggih tuku sapi, jere wis sok mulai kono-kono sapi barang. Mak, tapi aja lali adike, Mak. Ya iki lho, adike ditembung oleh apa ga adikmu? Oleh lah. Oh, pengen macet kirimane ra oleh. Molos jere. Joko los. Iku lho. Ning kono hati-hati ya, Le. Sapa wi, Mak? Iki lho adikmu iki lho. Gauri ya. Kok wong ngene to?
kayak kono. Panen rasa tau cawe iki. Wes, tambah uwendel adikmu. Wes, sinyalnya angel le. Ya wes le, hati-hati ya le. Ora tau cah. Waalaikumsalam, hati-hati. Ya wes. Ngapa tuh mah mbok telepon-telepon? Yo kangen. Mak ngene iki dongane mak lho pangga sukses, tak dongane Jakarta yo keturutane Jakarta tenan. Wah. Ya sampean sok pengen ning ndi? Tak dongake. Apa yang dadi TKW? Waduh, ning ndi kuwi kok TKW kuwi. Pas aku iki yo tukang budal ngono kuwi. Oh, ngono kuwi lha Lah lho. cangkem jaran Lho tenanan iki pas jana. Jenenge sing Lorenza. yo. Budalne. Ini bisnisnya oke. Banyak apa gak Lorenzamu mbok budale luar negeri ngono. Heeh. Ngono ya. Oh iya no. Sukses ning kono kamu kan yo penak to, Oh, Bos. engko lek sukses aku melok. Ngono ya. Tapi yo Tak pengen. dilurah ning kono. Ya, Aku sampeyan dijak. piye melok ya? Aku dijak. Tetep bumu piye? Lah, Eh, nek ditinggal. didol lek kena nggih sangu. Ngono. Oh, ono. Piye? Masuk ora? Masuk, Wes to. masuk. Aku mbiyen pengen dadi lurah Hongkong lho, Lek. Oh, ngono. Neng kuburan genmu kan enak wit apa kae? Kamboja to. Ah. Kayak didol. Mas, kalau ada rasan-rasan iki wong telu dibagi telu. Yuh, Hak, no. doke telu. Ora yo ngono. Nyam. Ah. Yo kena lambe. Aja nyang. Lurah yo melok-melok. Tuwek melok. Beh, Wis pas to telu wis kuwi ae. Mandok ora tedas lho. beh, marung ning kene tak ya didulang. Heeh. Sanggup ora ya aku ora sanggup ya, Bos. Anu ya wis ku titip bayaran pisan. Sik kosek no. Kosek Enggak, no. Ya aku dhisik. Dian. Petengku gak powen alasane tenanan wis iki mau. Yuk, aku non jedengmu ya. Ya. Diluk ya. Nang. Nah. Cek Pak Lurah ya. Nek Cek tak ombene sik apik ya. Alah ning jeding diluk tok. Yuk, nunut ya. Ya. ade saiki jagongan wong loro ning kene. Aku tak lebokne sik dalut salin sing penak. Ngene iki enggak siset iki lho gak penak. Lho kaya sampean ngono kuwi. Lho penak. Iki kantong ajaib yo iki lho, Lek. Jauh deh lah kene. Tak gene sangu. Yang tak salin. Yo rek endi? Nek genine ngosos tok. Lah kowe mesin las kok. Kira kok kondi kok isis. Wis ngono ya. Heeh. Aku tak dhisik. Engko bari kita rene, oke? Tenan. Oke, tenang. Tapi Yo, yo berdiri tok ya. Oh, ya. iki. Tok karepe piye to? Ya ya, iki maksudnya dadi sitok dadi siji yang mlumpuk apa piye ngono Lah Mas. iya. Ngono lho. Lah kok dadi siji aku yo gak jelas yo aku rene iki dhewe. Kok mulih-mulih dadi siji. Lah iya. Caca ngono lho tak jelas. Tak kancani Pak Lurah. Mang mbok sama. Jadi Ngapunten. Iki lho Pak. iki kantong yo ngene lho. Piye? Piye? Nah, Kok sampean keter ya? ora wis ngene iki. Wong wis sepuh yo ngene iki. Piye aku dhewe. Yo, anake sampean iki piye? Yo ngono kuwi, kadang mat-matan, kadang ya apik, kadang mat-mat ngono kuwi. Mat-mat piye? Wis ngono kuwi kudu dingerteni. Mat-matan ngono ya? Heeh. Waduh iki. Bedes-bedes emang nanti. Piye? Aku lo sowi jangan gak nyanyi. Jangan nyanyi to Pak Lurah. Bintang nyanyi toh? Yo ayo harus sampean. Nanti? Ning kono lho pokoke lor kono lho. Mbok jenenge kafe opo iki gak eruh aku. Oh nyanyi ning kafe toh? Heeh. Oh aku dia tau demoki cacah nyanyi ning kafe ngono kuwi. Tapi kafe niki lingguane koyo ning Pak Bis ngono lho. Ngene. Ora kursine lho. Kursine iki koyo wesi. Heeh. Wis
Wis aduh nyanyi ndek kono ae wis. Kowe roh nggone ora? Roh ning lor kono nggone iki. Ayo wis. Ya. Ya aku tak njupuk sendal sik. Jomo mae sik. Ayo Kakung, tak njupuk sendal sik. Aku pengen buket ngene-ngene lho. Ayo. Ayo. Ya. Ayo. Saya tolong gue sih. Ayo. Ayo. Yo. Saya pisan kas nunggu nih. Ya. Ya. Masa ya dulu ya? Nandi. Iki lho nang kono jajan iki lho. Lah iki urung diberesi Wis tak tenang ae, tak transfer kok. Oh, tenan lho yo. Iya iya. Oh, titen ono lapornya aparat iki lho kok ditransfer tenan. Ora aku ki ya anggota lho, Mak. Oh, cek anggota. Anggota pramuka. Wis ya. Tenan kok, tak teni. Iya iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gak lali to nomere rekening. Ora. Emang podo gak bayar kok sida transfer gak untuk Pak Lurah iki lho. Wah, jelas di PHP iki kok anakku lak kirim duit ki lak gak nglumpuh aku kok dikira sing ngentekne. Bacot wong-wong ki panggae kelakuane to yo. Wes, titen ana saya balik